Nuwun sewu kunjur pategasan pikantuk matur sampun. Monggo arsa jegal saking sesupalekan tumuju ing sasana budaya.
Ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresno saben dina mung kelingan yen to waro atiku tratapan piye aku ra nelongso lara tresna wis mlebu ning dada tatu ora bisa mari yen sliramu sagelem nambani pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah saben dinane aku mung bisa njranani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa merga saiki uripe mulya pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa njranani nanging aku ora bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa merga saiki uripe mulya Mbah Nyoto semanwun. Pak Es matur semanwun. Nggih, dalah ibu-ibu kula matur gunging manwun. Wis ya alhamdulillah. Langen tayub menika sakniki sampun bedhah. Lho, ndak pundi, Kung? Oh, nggih. Sendika Mbah Kasun pepilih kepareng enggal kundur awit maksih kathah jejepan ingkang saksanesipun saking keluarga lumantar ing kula namung ndherekaken sugeng tindak, sugeng kundur.